pasir. Kayak ono cor-coran semen le. Lah nyapa manten iso to gagal barang iki yang ngebri mbokmu. Itu wajib lho, Pak. Waktu gagal ngangon. Maksud kok iya mbok pangan mentah lho, waktu kok mbok pangan mentah. Ada artinya, ada filosofinya. Filosofine apa? Manten kudu iso dadi watu. Watu. Kuat ngatur wektu. Waktu kanggo awake dhewe, kanggo bojone, kanggo anak-anake, kanggo dulure, kanggo wong tuane, kanggo maratuane lan kanggo tonggo. Akeh men to racane. Maksudnya bisa mengatur waktu. Ben Kuat rungane ngatur materi watu. Rungokno ten manten. Watu. Iya. Baru terus Watu gragal. gagal yo. Gragal dadi manten. Ku nek wis dadi keluarga kudune sing grapyak silaturahmi aja sampe gagal. Nyambung seduluran karo sapa wae. Contone kudune sing grapyak. Grapyak kuwi takon semana ana wong lewat ditakoni diguyu. guyu. Berarti nek wong liwat guyu. liwat Guyu. liwat Guyu. sisi celuk Pak Purnomo pedhot kowe kira mantene.